Oke. Matur sembah nuwun Mas. Terima kasih luar biasa, sehat-sehat selalu. Semuanya dulur-dulur dari Kali Telo. Matur sembah nuwun. Ayo, kita kasih ada Katresnan Sejati. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada kene lho delok kae rembulan ning wayah wengi nambahi kegeseng ati iki pepujan ati ning endi aduh wong manis kang tak anti-anti Wadar malu iki maho ayo do mana lo Mas piye do uang bagus aja sirone longsor yo rano asai aku takkan gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa oh ya kayak
terima kasih matur subanuwun Diajeng Putri Katresnan Sejati permintaan dari Billy yang punya yang